Ayo enggak. Bersama Mbak Arya Pamungkas. Wah, iki. Sobat Ria channel jangan lupa subscribe-nya. Ayo iki ya juragan TikTok kok. Wah, TikTok. Wah, poso iki sesuk ra mudhok TikTokan ae. Neng kae. Oke. Kok sasi poso ngonten dhewe. Rasa melibatkan kancanya. Alah, pisane kok yo. Aku leng dibully ket mau. Ayo. Yuk, lamunan. Lamunan ya. Oke, Mas Gareng. Duet apa dhewe? Duet boleh sendiri. Catur ngene. Anak lanang ngene. Kancaku lek ngene kok. Ini. Siapa? Anak Mas lanang Pak Catur. iki. Wah, iya. Ngene, melu-melu nyambut gawe ora kur ngentekke rokoke pake ae. Ngene. Nah, lagune lamunan. Nggih. Anak kula lanang, Pak. Niku putrane to? Nggih. Oh. Nggih, Ngono, salim karo pake sing akhlakul karimah. Wah. Nggih. Iki calon dagelan, Pak. Calon dagelan Jawa Tengah. Nek Jawa Timur lah nek jog kritik, jog kluthuk. Nggih. Lah iki engko aku karo iki arep dadi grup anyar. Apa jenenge? Aja gelem aja nanggap. Ya terus kepiye? Yo gak payu dadine. Payu tetep payu. Oh, iya, Pak. Ora payu nusul, pokoke nusul. Niki pake to, Mas? Nggih, Asli. asli. Oke. Piye? Bingung to? Yang ngene kok duwe anak yang ngene bingung to? Andane ya. Kawin silang kok. Percaya, Pak? Kan Percaya? jujur ora jane. Mboten. Ora. Nggih. Wah, iya. Mumet, Bapak. Anakku Pak niku, Pak. Nggih. Eh? Anakku lho. Ning asli to? Mboten. Oh, wong loro kok oleh kompak iki. Sepel lho, Pak. Ayo. Yo, monggo. Nggih, monggo. Yuk, lamunan. Oke. Yo. Angin rapi tansah ngenteni setyon rajang telengi hati angen-angen tumrawang suwuk ing wengi sepi tekan lagi. Esamu kamu lara rasaku endeming hatiku kaiwa pangkat tresnamu sayangku Indo samudra Pasang kontan pewangan tresno sliramu sayang cahyaning rembulan sumuna apyo ring tawa nyepi siramu kang kang dadi lamunan. wong aku saking nyedak ora keprakaku senengno lara plento ing atiku amarga kapedhong wayang mung bedeku ayo bakat tresnamu do sayangku. Piye? Piye, Mas? Piye? Dagel aku lucu ora, Mas? Iki arep saya tak golek iki nggon lucune, Mas. Oh, alah. Bojong to, Pak. Nek mau nyanyi kanca-kanca iso nyanyi, ning nyanyi dengan Heeh.
kepalesan wo tingkat dewa ngene iki. Ayo. Rampung to, Pak? Rampung. Apa rampung Kurang. matamu. Turun. Baru mirang-mirangke bapak kowe. Lagu iki wah jan nang omah Mas. Piye? Nanti tak cepaki arek tak kon kudu karaoke lho. Heeh. Gur sak lagu iki tok. Goleki pase enek. Intro. Tenan, ora usah gagas bare wayangan, Mas. Oh iya salah apa kan ini? Los. Pokoke kowe kudu lucu, ora lucu, oh. Tak lucu-lucu pokoke. Oke. Pokoke muni, Pak ya. Pindosa. Pindo samudra Tresnaku mring sliramu sayane bulan kang sumunar ngabiyar nyekti sliramu kang dadi lamunan pindho samudra mas nyanyi yo Kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang sayaning bulan kang sumunar apyor ing tawang nyekti sliramu kang dadi lamunan. Kah aku, Pak. Kah aku. kok piye to Sik, ampun Pak Dalang nggih. Ora apa-apa. Oh iya. Anu mendem wedokan, Mas. Hah? Mendem wedokan. apa tenan ora kowe Tenan. Tenan, Pak anggur pales. Hansip gondrong wis siap-siap nyekel ndasmu lho. Iki Mas, ini Mas. Iya. Wis ngalih. Cara anggur pales. Iya. Ning aku dadi seneng Mas iki. Oh iya. Soale begitu iki jedul, Hah? tukang tip melek. Tenono nganti luput. Tenan deh. Balekke nang gone mbokmu kowe. Cek, Mas. Mbok sing ndi? Anu, Mbok Etan Oh iya. Iya. melu bola-bali kok. karo sapa Hah? karo sapa Ya ketet karo Tetep Rian. kowe. karo iki to Cek, ngapunten Pak Dalang. Cek Mas, cek. Sak pira Mas? Weh, opo Cek. oh boce. Ayo. awas lho aja nganti wirang-wirang ya lho ya Iya. Cek, iki Mas. Nek kowe iki ora C. Apa? Nek kowe iki D. D Mas pira Mas? D. Sepene iki lho, rukno. Ndasmu. Lah ngono kuwi. Ini lagi enek lho. Oh, D to niku. G. Kok G. angel men to, Le. mumet ta ya Oh, alah, lagi ro Pak nek G ngono kuwi. Wong gur arep palese kok kemagiman kowe iki. Cek Mas. Wes, lho. Lagune apa? Ral, anggur ral. Iya. Anggur ral. Piye? Iki tak bonusi lho Mas iki. Iya. Iki tak- Wes, sama ora sampe mikir anggaran iki. Iki aku ya ora mikir bocah iki kok. Oh iya. Ayo. Mbok apik ora? Apik. Ya, rono sik. Apik. Karo bapakne kaya gusah tikus ae. Pas apik kok. Aku njaluk dikawinke. Wis rasah mbok jawab. hah Kek gawaan nang mburi jak kawin. Wis. Lagu bapakne malah ngajari. kok ngono iki kepiye to Terus dikawinke iki apa? Rabi. Lah iki Dirabekke. jak nang mburi terus dirabekke. Oh. karo sapa Sak ketemune penting nek bolongane kok. Jawab, Ria, sing di channel kuwi. Jawab. karo sapa Bentok nah. kayak nang Sing penting ana bolongane. nyamane Apa to? nyamane Oh, apa Pak? Cakapane apa Pak? Ya bolongane apa bener? Iya bener ya. Duwe nyawa nek bolongane lambe. Wi. oh iya ya Lah iya, wis ben. Bener ta? Ben. aku malah melu stres Aja mbolokke kuwi anggere mbolokke terus anget awake kok. Iki bayangke nang omah wong loro iki terus ya ngopo. Ora tawakur, Pak, ora tawakur. Iya, ya, maka.
nano. Ngono ya. Gongro. Simbok penting kawinan aku iki wong aduh simbok rapi sopo awan bengi pengen ketemu Sik. Iki engko nek ra aku golek nada dhewe aku luput. Kowe iki mesakno tukang keyboard. Tukang keyboard iki ngantek kabeh diduduli ku ora enek sing pas. Ora enek Mas. Kuping iki mula sok diresiki. Anduk cilik mlebu kuping tengen tarik metu kiwa. Dirungokke, mesake tukang keyboard lho. Langsung sesuk arep hijrah lho sesuk. Aduh simbok penting kawinan. Yo teruske. aku iki ngono kuwi. wis mandhep wetok aku sing ora bisa turu awan bengi pengen ketemu Sejodohan Kudu bisa golek sandapan. Yen mengerti mendemu apa bojo apa dene watu. yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo bisa bisa ngelaksana. Atur suwun. ngapunten Pak Dalang kesih ajar niki Mboten napa-napa. ngapunten Sampean si sekolah apa anu? kesih sambut nyambut dalem Oh sambut-sambut damel. Nggih, sambut. Oh nggih. Sok disangoni Pak Ira. lho Mas, sekolah lho 3 yuta pendak dino. Wow. Mulih bablas karaoke. endi murah no Ayo. Rencana. rencana Nya iki jajan Mas. matur sembah nuwun Bapak Mi tangan kiwa amit nggih. iki boten ana apa Bapak yo ngono lho Pak nang Sesuai kesepakatan. Napa? Kowe entuk duit ning panggung tetap setor ning bapak. ngene iki lho Pak Oh alah dianu dikaryake to. Ah, Nggih. boten.